Soko kan dadi aran lan soko ngendi papan aku sekar pinanti sekar pinanti tekan ndi papan gunungmu aku soko sukane apa wis dhewe bojo ora apa-apa yen banget yo aku iki putrane Pati Suge Bondo Donyo hei seliramu tak hoyong ana ing iya dia aku iki Yati Srono omah dhewe lali lho ora gelem ya seliramu bakal tak mulyakake yen gelem kebujuan marang wes kono PKN, Dek. Lho. Jas iki. Iki liramu gelem yo. Mas, aku ora sudi. Ora gelem bakal tak rutuk bali peto. Bojomu tak jaluk tak henti Bondo Donyo. Piye? Ora iso mulangke.